si M perangkat acara awi lho MC kembali MC iya kuih sopo sukini mas prajurit pengpengan saka negara ing Agralon abdi ning Prabu Hamsa kejaba prajurit aku tukang pijet mas tukang pijet? Ya diurut ya aku rabu tuh pijet ya ampun dicoba sih kok tak urut ya rapi nama bayar separuh mas bayar separuh ye sak awak wis murisik to mas mengko sampean mengkurup tak sok ilmu pelici terus lo iso tak urut mendur set set otot bayu iso lancar peredaran darah iso lancar tak urut set mengko gak sikil munggah set ngene wis buri wis njur mlumah gak mlumah omong lo lamun cangkeme ombo banget. Wulah setan iki. Cangkeme mumbut dengkulmu mlocot tuh ya arep cangkeme mbok aku ki pate. Ya mun Gusti Mancik. Yo. Pate ngendi? Pate ngendi? Pate Manduro. Mane sinten Gusti Pate? Pragoto. Pragoto ya ampun. Iki sapa ini? Iki wong lanang bengesen kok bengesan iki. Biar kelihatan cantik. Biar kelihatan cantik. Ya, wah, wow, banci to kita. Ya udah aja nyebut yang ngono ki aku tersinggung. Dudu ya aku perjurit pancen ya selas-selagah koyo ngene iki. Iya. Terus arep apa kowe? Perang no. Perang karo sapa? Saya entuke wong Mas yang sebenarnya lu ngono sing yang barbar blas. Iya ya Mas, tak korting jam. Permisi, Mbak. Iki kaya sukini inggih kowe kok andang metu meneh embet-embet pun kepengen gelut mbah kepengen perang perang karo sapa saontene mbah kula niku wonge geleman to mbah perang karo lanang yo gelem wedok yo gelem pokoke endi sing ketemu sing gelem takjak perang yo takjak perang aku iki jane isin lho duwe anak kowe metumu kok dadi kaya ngono. Mboten saisin Mbah Sunya. Sedaya menika disyukuri merga sedaya menika menika anugerah motor. Anugerah motor niki. Kowe arep maju perang apa piye? Mungsuhe sapa, Mbah? Mungsuhe wong-wong Amarta, mungsuhe wong-wong Darawati. Edian, edian. Gege karep Narto iki lawan Arjuna kowe sapa? Raden. Ditepungake wae aku begawan Kumbara Resi. Begawan Kumbara Resi. Iya, dasar para nyata. Ana wigati apa dene kowe merpeki lakune Janaka? Aku arep takon karo kowe Raden, apa kowe weruh beburonku? Ora ana kidang menjangan liwat papan kene, dudu sato kewan ingkang ndak buru. Nanging wujuding satriya kang aran Raden Wisanggeni. Wisanggeni bakal tak tugel janggane. Dadi srana nggonku bakal ngaturake kesaning Sinuhun Prabu Duryudana Raden Janaka. Tes mak bathuk mata moro ora ndedeluk. Ngrasani karo anakku lanang Wisanggeni. Iki bapakne Wisanggeni. Wah, ge rumangsane. Aku ora tau omong karo kowe ta, Tru. Krasa aku. Wadut ora. Leren ora kowe? Leren, Pak. Begijikan ora. Petro ora ngomong nek ana ndara jangan nongko. Janaka. Jangan nongko, jangan nongko. Nyuwun pangapunten, Den. Ora dadi ngopo. Aku ki gumun. Bagong ki wis tuwa apa isih bocah? Mpun tuwa. Pripun ta, Den? Jingkrak-jingkrak. Sarunge munggah-munggah. Wis tuwa kok ora nggo kathok njero. Ora nggo, ora teles. Salin ngomah ngono apa piye? Asem mentro. Ape maneh. Wong amulane jebul wong jireh getih wedi mati nggih.
pitikanipun menapa Bapak Pramban? Lah nyatane dulur-dulure tak damu do wujud dadi reca. Wis anggene ora mbilani karo dulur-dulure kabeh. Nanging tinggal gelanggang corong pelayu melayu saka ing pabaratan. Mbok menyang endi papan dununge wis anggene? Wah, jagat Dewa Bathara. Pramban. Menawi ngantos kula kecalon wis anggene mangke kula dipunlokaken dening Kyai Prabu Duryudana. Lah banjur kedapi nangge? Kedapi nangge? Seranane piye dipun bujung? Dipun bujung. Embanipun ngantos dumugi laning naga. Sampun kendhatanipun bujung wis anggeni menawi dereng saged nyangkeng mestakenipun lare menika. Ya, ayo tak turuti penjarukmu. Dong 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 sup. Kumbara Dewa melayu sifat kuping wedi karo anak-anak Pandhawa. Malah ora pangling Prabu Baladewa katon melu rombongan anak-anak Pandhawa. Oh, gerangan ora ngandani karo bocah enom. Semune ndombani karo karepane anak-anak Pandhawa. Prabu Baladewa kuwi ingkang nyikara karo anakku Siswa Kumbara Dewa. Ayo iki gerangane Kumbara Resi Tandangana legane ngatiku tamu mbok tatimu wis nuwun. Putih kan? Mm-mm. Sopo? Kresna. Sopo? Kresna. Kresna kok tekan kene? Domongi kok. Kresna ki ireng to? Mm-mm. Tak delok saka ngisor ireng e. Oh iya, domongi kok kowe ki. Ngayal kandhan-kandhanane ireng-ireng bekisi. Apa iya? Domongi kok. Rodondangane, rodondangane. Ya kok kowe iki domongi ngayal, kowe iki ora percaya karo aku kowe. Aku ora tau kok kacamata kok sampean iki ngayal ora. Sencaki, paham? Heeh. Antarja. Ayo. Katut kaca. Yo, meneng anteng. Ndak konangan. Heeh. Tak tunggu lho. Aja waton ngarani. Udu aku. Kowe iki biasane suaramu kok ngono kuwi. Maktut ngono. Sumpah udu. Dalok ngapura kok aku kok wong ngono. Oh, antute juragane kaya. Mula do ora bubar. Trimo nyerat mangane dinesani. Ayo juragan iki senengane ngono kuwi kok ya. Nek ana wong kumpul-kumpul nyedak engko kentut. Sing lunga disnesoni. Ayo kowe piye ta? Ha iya. Sediaki untuk dawuh. Gatotkaca Antarja. Antasena, goleki manusane. Sediko. Kaya iso ilang. Iki aku kok. Iki nang ndi kok? Teng jugangan. Nang jugangan? Nggih. Wase ndelik slamet. Sampeyan diburu wong pirang-pirang. Aduh, ati aku. Mati aku kok. Aku tolong ono. Anteng. Anteng. Mungkin nek nganti do liwat mriki, sampeyan ngerti teng jugangan. Niki sampeyan ciloko. Pokoke meneng. Yo, yo, aku manut kowe kok. Lah nggih. Bilung nanti bilung. Bilung nanti. Mudar. Mudar kena ngopo? Sampar Baladewa. Cah cilik klitah klitih bilung niku lho ndelok sampean pran niku menek wit munggah meja sampar Baladewa mudar asem iki do ninggal ta tak tak oh ayo.